Halo pemirsa, assalamualaikum. Bertemu lagi dengan Rizky Dila, guys. Seperti biasa, iki awan-awan mulai bakulan, guys. Dan iki aku ngomong di omah emak, ngomong di Dila karo emak atene bungkusi amplop, guys. Proses, guys. Proses bungkus si THR. Engkau sore emak di terne, tah yup berapa mangker barisa. Pokoknya si buntel ya kari duwi lu ayo semari lah. Ini terno. Beli ya yuk barang ya. Aman. Iki mang rapi. Iki mang wis nggowo nduk, lurung ngene jawaku. Tekan sapa? Jawaku iki mang bubayan kemiri. Wong kok gak tak wehne ngomong ya blonjo, tak go mulai ne. Bubayan kemiri. Ya tekno liyan iki gak popo. Terus ya. Sing layak mang gak nupasku ya gak syuting mang lho. Jawanku kan ya marang di syuting. Nek. Wong ndek iki. Ndek iki sing kurang iki sapa? Baton karo. Batune Mbak Dewi ta. Ayo srikutan Dek Dila. Kayak aku salat kok eling tak buka puasa salatan alhamdulillah ketleset maksudnya lama satu-satu nak biasanya kakak mundusel ngene ke. Roh nek sine 100 tak wis 50 eh. Protes. Protes. Nek separo. Saiki ya meneng ae nek. Yo batin tapi ya cek gengsi paling cek nuruti gemblaane. Oh, lupa bubu ning kene. Ana gebu-gebu dhewe ae daerah ngawahi. Kira mbak bungko kok panggah kurang ngiling cek Diana bungkus itu guys engkok ditum nengkok elek wes gak kesel lah ya cik kewesel ya aku gak pun enak nih ngawak rasanya ya kan sik dok masih yang ke masalah untuk awan-awan aku gak masalah apa ya mbak aku melaku sik bik main ini bik lah jenenge Pak Mur, Pak Mul dadi parkir. Aku gelek laline lah, Pak. Ora mesti nyelon-nyelon jaluk anduk, Pak. Oh, alah
Pak Mul kok lali, mari ya tahu Jawa lah aku. Nggak usah dibatuh nih Pak Mul. Lah mari buat terpanas, kok perih. Lah iya, mari orang Jawa ya malih. Kadangkala tak wene dhewe, kadang-kadang ngene mbakin dadi situ. Kadang wengi njaluk moro nang ngobrol. Kadang sak kene mbakin wengi cek njaluk. Empon nggih Pak. Oh wis mang ngono. Lajeng tiketna ta. Berarti sesuk totalane ngono. Saiki pirang-pirang dina. Empon nggih Pak ngene mbakin. Iya aku mak ndelok wong eta. Pak dene mbok isin mbok piye karo. Oh tak pengen njok dhuwit aku ya ngono. Tidak, tidak. Makasih. Uang parkir ya mek nguasi tok ngono. Lah iya. Nek Pak Mur ya, Pak nek Mbak Mur, Mbak Nur ya besenet. Ngene kok? Munggah mudun. Tapi aku senengan dibenakno sing ponakane kok lho enak wis. Lek biyen. Dik, mak minta, Dik. Lah saiki tahu kuning nek tahu kuning iku nek sing nganu. Ini mak minta, Nak. Sing benak nih, tapi sing nampa duwit Pak Mul. Makasih. Sama? Tahu kuning iku nek asline dudu e arek iku dhewe, Mak, yo. Oh. Ya iki gak boleh sing nek gini, gak boleh ya, Nak, yo. Nek ditutup langsung ya, gak apa, Mak. Wis ket. Engko tak syuting lek wis diamplopi. Apa jenenge? Ngene arek sing lanang sing pedhabang iku lho. Ya ro, sing biyen kene tak jukuki ya wan. Mana? Diambil di singgahne iku. Tapi puing termeneng ya ro. Meneng nggih. Iki sepurane Om jek tenang duk tenang. Lah ya makane kan dudu dhewe asjane. Wah sih sing duwe dhewe penakan wonge. Suwabar yang sing asli sing duwe. Masih pengen nek kula. Mas ora cepetan kok sugi. Nggih. Wis ora katon njaluk dhuwit mangke kuwe iso mirip-mirip iki sugi. Ngono aku ben kene ejek ya dianu. Mau yo ngono tangane ke tengah. Masalah iki. Lah aku kurang tiga iya emang atau ditarik aku alasan tak munggah sih aku ngon pacar hijau kok kurang enak tahu nih ada yang pacot lali ini kok duit ditarik cepat pelan minum jok duit sih tahu Mak dengan pas nyang ikor spray ikor pisan niko tahu Mbak di buntuti sih udah ada Mbak Nur jaluk aku kongan sugi cara wae Mbak Kom ngono. Langsung tak wae gak kan ngomong aku. Ngantuk jo luwe akeh aku ngono. Iya. Sak mono yang njaluk parkir, gak ya kebangetan si sugi. Nyanu spray tapi. Heeh. Lah kok tadi Mbak Kom gak nyang-nyang ngono. Ngipi sugi kok omah. Iya. Mak kok manggung bayar 5.000 nganu ngene duit 100 juta ini kurang 5.000 rasa gak 100 juta sugi iku njaluk Mbak Nur jawane kan saiki ya njaluk ijol jenengan tapi kan jenengan gak nyang tak entenine gak nyang lak njok sampean wis ngono iya Mbak Nur aku ngono pinten iku kabeh wis mari ta ayo tak itu ya sik jalan ala wis kalau minala saya usari pun lan ge wis mari kan ya wis enak iki sik 4 menit wong ya wis kesok piye nak apa nak habis ya mak kan duwe ta entak mau apa permen nduk nganu nduk ada yasin sik kok dambelne mak ya Gimbun, presorku mati. Lah kok iso? Oh, kena kayaknya mati sih. Urip tak pindah. Malah mati.
iki nunggu yang anu apa jenenge? Pak Pucu. Pak Pucu ngamber kok. Lapa. Ayo ketiban, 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 ketiban. Iya, kono ketiban tenan. Wis gas ngono sik ya kontenane dhewe ya. Bungkusi kemang digawe santunan anak yatim terus engko ae lek ngedumno lek wis gak kesel pemirsa iki laren dhisik guys. Wis ngono ae. Tunggu tinung mah segera kabeh didono blane didono sengkelane dicedakno rezekine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali lek komentar saya pemirsa. Iki awannya mendung guys, awan tapi mendung. Tadi kok isuk guys. Emang di dulu nak?